Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu undangan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama kula panjataken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang niki Gusti Allah maringi sehat wal afiat, sehat jasmani uga sehat rohani. Kang kaping kaliye sholawat lan salam kula sampaikan dumateng junjungan kula Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarengan kalian keluargane uga para sahabate dan kula pingkute mudah-mudahan angsal syafaat dunia sampai akhirat, amin ya rabbal amin. Saderenge acara ikrar pembacaan syahadat tauhid dan lan syahadat rasul diawali kelawan yaniku acara doa hajat rasul krihin yaniku supaya kula lan sama sedoyo setunggal hajate Dul Basir lan Ibu Kristina ini niki mudah-mudahan wonten alangan apapun. Kira boten wonten alangan apapun uga lawan doa sampean sedoyo niki mudah-mudahan undangan sing disampaikan ning bocah mugi-mugi ya angsal magnet kesetrum dadian tas dalam undangan timbul rasa kondangan konon nang doa sampean sedoyo aran disebutnya hajat rasul. Nah mungkin sing terakhir yaiku ikrar iku pembacaan bahwa niki sederek tuti kesabaran Tamara ya ikrar Tamara Kristina kan ya Tamara Oktaviane mungkin di sampean sedono yang nyakseni sebab sampun tamyiz mudah-mudahan tamyiz tamotan. Terus niki lan kula tambahi daging wedhus sing disayang sampean niki ala ada daging kekae no ya Tamara. Terus makaten para sederek kenapa Kanjeng Nabi Muhammad apa istilahnya ngekaken atau Nabi ngongkon umatnya ngongkon kakak sebab sekarang kaiku ibaratnya sampean iku utang ning bank arep pilih duit jaminannya ki apa sirakuna jaminanku kayak boleh surat tanah atau PPKB motor kini jaminakan ning bank oli duit. Nah terus ki sampean ki nebus atau uang lunasi. Nah ku narane disebut kekahe. Jadi sampean dipai rezeki, dipai utang berupa anak sing digadiakan berupa jasmani alaum bahasa Jawa sukmanadi dikekaken niki dimet diajak ngragane supaya murni yen wong yen niki anake wong tuane aran Abdul Basir mbok arane Kristina iku arane kekahan. Oh mengkoten para sederek dari ditebus supaya insyaallah besok dadi wong pinter dadi obore masyarakat ki nyambung dongane ki antara wong tua karo anake. Konon istilah jare wong para wali mah bukoten senajan dalam hal niki sering ya disebutnya orang dijelasaken. Nah kula bisa bedakan antara
perselisihan antara daging kekah karo daging korban poros derek. Baka daging kekah niku bisa aslinya mah bayi lahir pitung dina. Ki bahkan hadis Rasulullah bayi lahir pitung dina aku dikekahaken. Kekah sudah mau akad lamun wong sugih. Tapi wong lamun ngomong larat dia beli seorang papa orang kekahan ka. Artinya anu orang mampu. Asli ya. Terus diatengi, dibagikan secara matang, dipangan secara matang. Bentuk syukuran bahwa kita ngelahirakan anak dipae sing Gusti Allah, titipan sing Gusti Allah, dikekakna ditebus, jak sukmana di satukan karo keluargane, berarti Sidul Basir niki karo Ibu Kristina niki boten sangkut paut malih karo Gusti Allah. Ibaratnya jare wong Jawa mah ora diutang, aja nang ning kang bantale, aja nang ning perapatan. Wis pur karena wis ditembus kelawan kekah. Lamun korban, kita aja pengen korban terus berenak kekah khusus kanggo ngurip. Oleh beli jiwa mati kekah bloli. Awas. Wis mati kekah bloli. Nah kekah kenapa bisa segede, bisa wis tua, bisa sekolah, bisa bepadung bisa. Karena Kanjeng Nabi dewek pas dia kata di Rasul 40 tahun dahulu kekah. Sebab zaman Kanjeng Nabi lahir durung kekah. Makanya kekah mah bebas. Asal ajab wis mati bloli. Nah, ku kekah bedanya kekah karo korban. Kapan bae waktune silahkan. Disembelih, diatengi, dibagiaken, dudu dibagiaken menteh. Tapi lamun korban, khusus korban, wong mati oleh paji wong tuane kita wis mati oleh korban mah. Tapi waktunya ning Raya Agung, bloli ning bulan Syawal, bloli ning Rajab si korban ya bloli. Kudu ning bulan Raya Agung. Anggo sapa? Anggo wong tua kita sing wis mati. Nah, oleh baka korban ning kana sebagai saksi tetesan darah ning bumi, saksi bahwa kita korban kuwi sing nganter kita ning swarga kuku. Kuwi korbane sampean. Ana sini tunggangi, ana sini tuntun, ana sini melakukan kayakilat, tergantung amal ibadahnya sampai kadra ulit ning alam dunia. Antara alam barzah karo alam dunia itu beda tipis saklambi. Beda tipis. Pada ning ada anak srengenge, anak uma, anak wis pokoke pada hanya beda tipis. Mung sampean hilang mati gawa ibadah sing bagus, dipaye BTN sing bagus. Lamun sampean ibadah selang-selong BTN ya sederhana. Sama sekali orang ibadah wis cukup kamar ukuran semeter persegi. Ya kamaran niku wis cukup. Nah pun. Oh, ku balasane adapun siksa general panas api mau wallah jelas, tapi tergantung amal ibadah. Beda tipis sebabnya pasti alam dunia itu perbedaan daripada alam barzah karo alam dunia beda tipis saklambi onon mulane gah mengapa beda tipis karena wong mati sing alam kubur iku bisa nongol cuman kita ora bisa katon ibarat sing ana katon meng kita wong mati tapi kita ora bisa katon ning wong mati kon mulane beda tipis soten sing ana bisa nembus di alam dunia tapi kita bisa nembus di alam hari kecuali ridho Allah, ridho Gusti Allah bisa izin nembus ning dimensi alam gaib kayak para wali, para kanjeng sunan, wong sing sholat rakaat puasa, itu bisa dikatonaken ning alam-alam gaib. Gusti Allah beli bisa ada alam gaib ning manusia kecuali atas izinnya kita dari Gusti Allah. Oh, maka ten poros terak perbedaan antara kekah karo korban. Nah kaping kali mangga ula dedonga karo sampean bareng-bareng doakna hajat Idul Basir lan Ibu Kristina uga doakna lare sing arep ikroraken yaiku Ibu Senok Tamara Oktaviani mudah-mudahan setunggal dadi manusia sing manfaat taat karo Gusti Allah, taat karo tiyang sepuhe dan manfaat bagi umat. Amin ya rabbal alamin. Mangga anak sing kirim di doa arwah. Dulu kirim doa.
Sapa sing langka-langka, kang sing langka-langka. Wis ora usah. Lagi kita tahu usahakan nanggukin biaya, usah kanggo hajat Rasul bae. Ala hadhihi wa ala kulli niyatin shalihah. Baka abot wis dilendiaken bae tapi digeceki konon bawa pegel dilendiaken tapi digeceki konon pegel merasakan. Nah wis konon sok dilendiaken bae. Karena kaki mah sebute kias. Ya ada wong kias iku ya kias. Konon. Serba apa wes? Ustaz serak ada dikit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin shalihah. Hadiyatan wasilatan warahmatan nazilatan wa barakatan samilatan khususan ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa azwaji wa adratihi wa li baitihi syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma khususan ila hadrati li qad'il hajati Abdul Basir Ibu Kristina. Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim.
Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanir rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahumma shalli ala sayyidina habibina wa syafi'ina wa karim ad-dukhrina wa lana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajmain. Amin. Amin. Alhamdulillah. Amin. Hamdan na'imin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tuqina biha min jamil ahwali wal afat wa taqina biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka darajat wa tumarun yahsanu ghayat min jamil harati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyata fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa barakatan fi rizqi wa barakatan wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Noktuti meluan pato ya. Kalau disaksikan kok supaya diangkat ulang tembus ning Loh Mahfud. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kula nyakseni sing anteno kula nyakseni sing anteng suarane kula nyakseni ya pasti Pak ngaji gak santer ya. Kula nyakseni ayo mene seni ora nana pangeran kang wajib disembah kecuali Gusti Allah siji. Kula nyakseni yen Kanjeng Nabi Muhammad dadi utusane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billah hirobba wabil islami dina wabi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kula ikhlas lan ridho yen Gusti Allah dadi pangerane kula. Kula ikhlas
lan ridho yen agama Islam agamane kula ikhlas lan ridho yen Kanjeng Nabi Muhammad dadi nabi kula kelawan ngretepi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, terus ya. Ngakulan doa kena tiang salahnya tiang niki do putri Sepata Mara ya dan dia wong taat karo Gusti Allah, taat karo mbok papane lan manfaat dari umat. Mangga doa sepisan maning. Allahumma shalli ala sayyidina habibina syafiina wa qanduna wa maulana Muhammad wa sallim wa radha baraka wa ta'ala ashabu rasul ajmain amin ya rabbal alamin amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi Allahumma bi hurmati hadhihi nabil karim anta rizqna imanan kamilan sabitan tubashirul qalbi wa yaqinan sadiq hatta alama annahu la ilaha illa wa ilman nafi'a wa waladan soliha wa rizqan wasi'a wa halan thayyiba wa tabatan nasuha wa jamil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Radal ladina an'amta 'alaihim. Amin. Mangga disambi.